tak kira wah seger iki. Bener Max. Max, iki ono lowongan kerja borongan iki Max. Coba diwaca dhisik Max. Sopo ngerti cocok. Coba ndelok iki nih Rip. Yo lowongan kerja ming asa-asa sih Max. 3 dino tok ning borongan. Ditelok sik Max, ojo kesusun daftar. Koyone pas sih iki. Mumpung wedhusku wis tak aretke. Minggu wedhus kowe Max. Ayo Max, kapan kowe wedhus? Kuwi nek ndelok. Kentes wae lek tuku aku. Klunding kuwi HP-mu muni Max. Sopo ya ini WA kuwi? Nampaknya liburan gua ditambah nih. Gayamu nggo elu gua Max. Ki latihan Max. Preku ditambah ro minggu lebar kuwi aku dikirim ke Jakarta ro lek van. Dadi latihan sik gua lu. Rep koyone aku sida iki. Daftar lowongan kerja asa-asa kuwi. Mayan kena kisah nang Jakarta to Rep. Bener kuwi Max.